Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Wal maqalatu utai maqalah as-sadisata asyrata kang kaping 16. Iku qala dawuh sapa Yahya bin Mu'ad rahimahullah ta'ala. Min a'zamil ightirari. Iku setengah saking luwih agung-agunge kebujuk. Ai al-ijtira itu kese wani ala Allah taala ing atase Allah taala inti ing dalem mungguh ingsun. Iltimati utawi oleh netepi ingsun ai al-mulazimati fi dzunubi ing dalem pira-pira dosa. Ala raja'il afi ing atase ngarep-ngarep disepuro. Ai ma'a raja'i mahwi dzunubihi. Tegese sertane ngarep-ngarep kalebure pira-pira dosane. Ma'a raja'i mahwi dzunubihi. Tegese sertane arep-arep kabujuke kebuseke pira-pira dosane muhtarir utawi wong sing kebujuk. Min ghairi nadamatin saking tanpa getuni ai taubatin tegese taubat minha saking dzunub. Wa tawakkul qurbi lan iku setengah saking gede-gede kebujuk utawi nunggu keparek ai intidharu husulil martabat tegese nunggu asile pangkat minallahi saking Allah taala bi ghairi taatin kelawan tanpa taat bal bitatili balik kelawan mundur-mundur utawa ngosongaken. Niki dawuhipun Yahya bin Mu'ad rahimahullah taala. Menurut beliau termasuk kebujuk ingkang agung. Maksudnya kebujuk ingkang agung termasuk wani marang Allah taala mungguhipun Syekh Yahya bin Mu'ad inggih punika netepi dosa. Istiqomah nglakoni dosa, mulazamah nglakoni dosa. Tapi sing diharap-arep sepuro. Dhek nglakoni dosa terus tapi harapane dosane disepuro karo Allah tanpa nglakoni tobat, tanpa ngetuni. Sing nomor 1. Sing nomor 2, arep-arep pangkat kemuliaan ning ngersanipun Allah tapi tanpa nglakoni taat. Niki sing nomor 2. Piyambake niku angen-angen wong sing kebujuk niku sing dieling-eling rahmate Allah, pangapurane Allah, tapi mboten purun tobat, mulazamah nglakoni dosa terus. Lek wis sepuh lek kok dosa ae to lek sing dilakoni. Alah rahmate Gusti Allah jembar. Ucapan rahmate Allah niku jembar, niku sae. Niku leres. Tapi iku iso aja ndadekke awake kebujuk kendel nglakoni dosa. Gara-gara ngiyakini rahmate Allah jembar kok ndadekke kendel nglakoni dosa niku termasuk kebujuk ingkang gedhe. Terus kepingin parek ning nggone Allah, angsal derajat kemuliaan ning nggone Allah, tapi piyambake mboten nglakoni taat. Beda aku ki ora usah taat. Tetep nek Gusti Allah parek karo aku iso parek. Lah ngoten niku jenenge mughtar utawa maghrur. Maghrur niku wong sing kebujuk. Wonten kitab Ar-Raudhul Fa'iq karamalipun Syekh Syu'aib bin Sa'ad. Niki wonten setunggalipun kisah ingkang mirip kalih kejadian ngeten iki. Enten tiyang niku pura-pura apik, maksude etok-etok soleh, pura-pura soleh. Tapi piyambake niku asline delik-delik nglakoni maksiat. Jadi cerita niki diceritakan kalih Syekh Mansur bin Ammar Asiri. Piyambake niku nyeritake, aku iku duwe kanca wis kaya dulur. Kancaku ki kaya dulur, runtang-runtung karo aku. Ibarate teng mriki ya ngaji bareng, amal soleh bareng, wong iki apik kaya dulur. Cuma pirang-pirang wulan iki aku ora ketemu. Kok ora mara, ora ngetok ning ndi ya wong iki. Jaman riyen dereng enten WA, ora kok bro piye kabare mboten enten. Iki nek gak ketemu ya ora ngerti piye kabare. Akhirnya Syekh Mansur bin Ammar niki
Asiri tak dolani cah. Piyambake terus silaturahim teng daleme cara mriki nggih ngliwati pinten-pinten desa. Dolan, assalamualaikum, waalaikumsalam. Ingkang nemoni niku putrine. Panjenengan sinten? Kula niki Mansur bin Ammar, kancane bapakmu. Bapakmu ning ndi? Kok ya ono yahene tak arep-arep kok ora ketemu, ora ono mara. Sekedap Pak, kula tak tanglet bapak kersa napa mboten nemoni jenengan. Akhirnya bapake niki dipanggihi enten rencang jenengan asmane Mansur bin Ammar, ya kon mlebu kon mlebu. Akhirnya monggo teng ruang tengah nika wonten bapak. Ternyata koncone Syekh Mansur bin Ammar niki pun ngletak teng bayang. Teng ruang tengah niku ngletak. Pun mboten saged napa-napa namung ketap-ketip. Nggih saged ngomong tapi alon-alon. Masya Allah, lah kok sampean kok lara kaya ngene gak kabar-kabar leh Kak. Mendel mawon. Ambekane niku angil. Terus akhirnya ayo terokno aku la ilaha illallah. Mboten saged sak kecap mboten saged. Di bulan baleni kengken ditahlekin la ilaha illallah mboten saged. Akhirnya Mansur, aku ki aja ulang kuwi. Aku bocah ngomong liyane iso, tapi sak kecap kuwi ilatku kaling-kalingan saka siji kalimah kuwi. Syekh Mansur niki nangis ngerti keadaane kancane kaya ngono. Apa sing mbok lakoni kok sampai lisanmu kecegah sangka ngucapne kalimat tauhid la ilaha illallah. Cerita niku kancane. Ngene lho Mansur. Aku runtang-runtung karo sampean apik niku mau etok-etok ben ketok terhormat, ben ketok soleh, ben ketok wong apik. Cuma aku nek dhewe neng jero kamar iku aku ngombe minum-minuman keras. Dadi di setiap kesibukan keapianku ngono kuwi niku ning masyarakat secara sosial ben ketok apik. Tapi ning jero kamar aku mabuk-mabukan dhewe gak ana wong ngerti. Suatu saat aku dikei lara karo Allah, aku ngerti nek iki peringatan. Bareng aku wis pirang-pirang wulan lara, tambah nemen lara. Aku ngomong karo putriku, Nduk, aku jukukno Al-Qur'an, Nduk. Terus aku wudu, aku ndemek Al-Qur'an, Allahumma bihaqqi hadzal Qur'anil azim illa ma syafaitani wa ana la a'udu ila dzambin abadan. Ya Allah, dengan kebenaran Al-Qur'an iki mbok yo jenengan maraske kula. Mbok yo jenengan maraske kula, mangke kula nek waras kula mboten ngarah mabuk malih, kula mboten ngarah nglakoni dosa malih sak lawase. Bakdo niku aku dikai waras Mansur. Bareng waras yo lali neh. Ya runtang-runtung karo sampean ngono ke ya ketoke ngaji, ketoke ya apik. Lah ngono ki aku nek wayah dhewe gak iso ngempet mabuk-mabukan dhewe ning jero kamar. Lara maneh aku ndonga padha maneh sampai aku ping 3. Dikai waras karo Allah saiki iki ping 4. Setelah ini sakitku ini lisanku tercegah untuk mengucapkan kalimat-kalimat thayyibah. Nek bocah ngomong liyane aku iso, tapi nek bok kon ngomong kalimat thayyibah kuwi aku ora iso. Syekh Mansur bin Ammar As-Asir niki nangis ya wis nek ngono medal dereng sak antawis dangu medal niki anake wedok niki jerit nangis ternyata kembali koncone Syekh Mansur bin Ammar niki sampun kapundhut dalam keadaan tanda-tandane suul khotimah. Medeni ketoke apik jebule meneng-meneng nglakoni maksiat, kendel nglakoni dosa, harapane dhek di sepuro tapi tanpa dibaring nganggo tobat niku kadang-kadang kebujuk ingkang gedhe, maghrur tiyang ingkang kebujuk. Iki sing ning kene iki wong-wong ketok apik-apik ini ya muga-muga ya apik tenan. Allahumma amin. Sing nyekeli mik barang ki ya muga-muga ya apik tenan. Kok didarani wong apik dadak jebule dadak yes, muga-muga. Bismillahirrahmanirrahim. Muga-muga napa apik tenan, aja sampai mung pura-pura napa apik.
Bismillahirrahmanirrahim. Tapi uga ana wong ketok elek jebule apik. Cara sampean milih ndi? Ketoke apik jebule elek karo wong ketoke elek jebule apik. Cara sampean milih pundi? Elek nek kebacut ya tambah nemen lho ya. Nek iso ya alamate apik sing dilakoni ya apik. Imam Ghazali niku nate cerita niki teng kitab Ihya juz sekawan. Niku ana wong ketoke elek. Dianggep tukang mabuk. Dianggep tukang mabuk wong penggawane tuku arak. Dianggep tukang mabuk wong penggawane tuku arak. Pakaiane sing dienggo tidak mencerminkan dia ini orang soleh. Nek teng kitab Ihya niku tambah dites ya kaya mabuk tenan. Dadi wong niku tambah ra iso bedakno iki pemabuk asli apa etok-etok tukang mabuk. Akhirnya suatu saat wong sing terkenal tukang mabuk niki kapundhut mati. Tangga-tangga ora padha gelem takziah. Kanca-kanca ora padha teka. Wong seneng mabuk kok ditakziahi. Ora ana siji-siji wong sing gelem nyolati. Bareng ngeten akhire bojo wedoke niki sayang. Aku ki wedok arep tak dusi dhewe, arep tak salati dhewe kepriye. Timbang ra ono sing gelem ngrumat. Jasate bojone niki ditumpakne kendaraan. Digawa mlaku ning gunung, digawa mlaku ning padang pasir. Bareng teng mriku ana ulama ingkang masyhur kewaliane ngentosi teng mriku. Ulama ingkang masyhur kewaliane. Sedaya pun viral nek wong iki wali. Ngentosi teng mriku. Lho tenan. Enten napa jenengan rak wali niki? Nggih, kula nggih asma kula nggih niku. Lah kok teng mriki aku ki ngenteni sampeyan karo bojone. Soale aku dik bengi iku. Nalikane aku munajat ning ngene Gusti Allah, aku oleh ilham. Lunga ning gunung pasir kene, panggoke ning kene sok bakal ana wong mati sing ora ana gelem sing ngedusi, ora ana gelem nyolati, ora ana sing gelem ngapane, gak ana sing ngrumat. Sing gelem iku mung bojone tok wedok, dhek bingung piye carane ngrumati, digawa ning padang pasir rumaten kuwe. Akhirnya menjadi kehormatan wong sing terkenal tukang mabuk niki terus didusi karo wali niki, disolati, dimakamkan. Tiang-tiang terus krungu. Wali yang selama ini kita sulit untuk mencarinya, untuk mendapatkan keberkahan doanya, saya iki jebule ngedusi tukang mabuk niku. Kaget dirubung tiang kathah. Teng mriku dipun critakaken pelajaran opo kok sampai wong terkenal tukang mabuk jebule wali. Dirumat sapa? Wali. Cara ning Indonesia sing mbok anggap wali sapa? Mbah Gusdur wis kapundhut to. Cara taib didusi Gusdur ngono ya. Wah ruwame mesti ana apa? Mbah Taib kok didusi Mbah Gusdur. Ana apa? Rame mesti tiang-tiang sami. Pun terus akhirnya Mbah Wali niki tanglet ning gone bojo wedoke. Masyarakat umat tangletno ning gone wong wedok iki. Apa sing dilakoni bojone kok sampai Allah ngekei ilham pitutuh ning aku, aja sampai didusi wong liya. Mayit niki aja sampai terkena tangan-tangan kotor penuh maksiat. Mayit niki kudu dirumat wong sing suci. Terus masyarakat sami tanglet. Apa sing dilakoni bojomu kok sampai bojomu mulyane kaya ngono? Sing wedok jawab, sak ngertiku bojoku iku duwe keistimewaan telu. Siji, DE iku salat jamaah tapi gak ning desane. Tulung iku aja lakoni. Kok kowe disuudoni. Cara wong mayang senengane salat jamaah ning Balongrejo. Kan gak konangan, Dik. Padha karo sapa Sahsuwaloh Rina rene ngono iki kan ning kono terkenal elek padahal ning kene salat jamaah terus kuwi. Salate bojoku ora pernah ninggalne salat jamaah, tapi gak dianggap salat karo wong sak kampung, soale dhek nek salat ning desa liya. Sing nomor loro. Omahku ora pernah sepi saka anak yatim.
ora pernah sepi saka anak yatim sing dirumat. Dadi bendina ana siji loro telu senenge anak yatim luwih disenengi tinimbang seneng ning anake dhewe. Niku bojo kula. Sing nomor 3, bojoku tiap sahur niku munajat, mengalirkan air mata netes sampai teles gobyos sajadahe njaluk sepuro ampunan ning gone Gusti Allah nek pancen sing dilakoni kurang apik. Neng masyarakat terkenal elek tapi dhek terkenal ning dhuwur langit. Akhirnya sing ngedusi mboten enten purun, sing kedusi namung wali pilihane Allah. Sing ngarep dhek meng ketok apik jebule elek. Sing iki ketoke elek jebule apik. Berarti urip niku nung ujian. Ujian aja geleman nyawang wong saka pakaiane. Ketoke surbanan, ketoke ketonan putih kaya yayao jebule medhite ra karo-karuan sampean yo ora ngerti. Tiwas mbok cucup mulak-walik tangane. Dadak medhite yo ora kaprah. Ana wong pakaiane ketoke elek ora bejaji, kaya-kaya pakaiane wong ukang fasik tapi parek ning gone Gusti Allah. Lah tugas kula jenengan piye? Ya wis kabeh mulyake, aja remehke wong sapa wae. Sapa nyono wong sing mbok remeh iku justru duwe amalan ibadah sing diterima karo Gusti Allah. Pun. Wong kebujuk niku wong sing kendel nglakoni maksiat dhek ora gelem tobat tapi arep-arep di sepura Allah niku kebujuk. Nomor 2 pengin parek derajate ning Allah tapi mboten purun nglampahi taat. Wantidaru zar'il jannati lan ngenti-ngenti tanduran swarga. Bibadrin nari kelawan wiji tanduran neraka. Intidaru naimil jannah tegese ngenteni kenikmatan swarga bi fi'lil ma'asi kelawan nglakoni maksiat. Wa talabi daril muti'ina lan golek swargane pira-pira wong kang taat bil ma'asi kelawan pira-pira maksiat. Talabi dukhulil jannati tegese luru golek manjing swarga min ghairi tariqiha saking tanpa dalane jannah. Bal bi mukhalafati amrillahi ta'ala balik kelawan nulayani perintah Allah ta'ala. Tiang ingkang kebujuk selajengipun inggih punika kepingin mlebu swarga. Kepingin mlebu swarga tapi sing ditandur tanduran neraka. Sedaya sing teng mriki pengin mlebu swarga to nggih? Nggih. Kula yakin Mas sing nyekeli mik ya pengin mlebu swarga. Cuma pertanyaane, swarga gelem ta ora nampa sampeyan? Iki. Soale akeh wong masya pelacur, masya tukang riba, masya pejabat ingkang fasik, ingkang zalim, harapane surga. Tapi sing dilakoni nulayani amalan-amalan penduduk swarga. Dhek pengin mlebu swarga, kelakuane penduduk neraka. Masya Allah. Tanduran swarga niku napa? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Tanduran swarga. Zikir tanduran swarga. Ngaji tanduran swarga. Tauhid kuncine swarga. Nek kula jenengan kepingin mlebu swarga ya nandur tanduran swarga kanthi nglampahi napa? Nglampahi taat dhateng Allah. Akeh wong golek omahe wong sing taat ya iku swarga tapi aneh sing dilakoni maksiat. Padahal dawuhipun Gusti Allah, qala dawuh sapa Allah taala, innama tujzauna ma kuntum ta'malun. Innama tujzauna angin pestine den bales sapa sira kabeh. Den bales sapa sira kabeh maing barang kuntum kang ana sapa sira kabeh ana iku ta'maluna kang padha nglakoni sapa sira kabeh. Sira kabeh niku bakal dibales sesuai apa sing sira kabeh lakoni. Berarti nek kepingin tanduran swarga ning alam donya ki ya nandur tanduran swarga. Nek kepingin mlebu swarga ya awake nglakoni taat supaya awake dirindukan swarga. Lane wonten dawuh al jannatu mustaqatun ila arba'ati nafar. Swarga niku rindu ning gone 4 golongan.
Jenengan nek dadi patang golongan iki dirindukan swarga. Maksudnya dirindukan niku napa? Jenengan lagi ape nguwat sirat mumpun dipabak swarga, langsung jablas ngerti-ngerti wis ning ngarep pintu surga. Sapa? Sing pertama talil Quran, wong sing seneng maca Quran. Wong sing seneng maca Quran iki dirindukan surga. Dadi jenengan nek kepingin swarga niku kangen karo jenengan, arep-arep jenengan aja lalekno maca Quran. Aja lalekno maca Quran. Sing nomor loro wa hafizil lisan, wong sing iso njaga omongan. Sing nomor telu wa mut'imil ji'an, wong sing luman dermawan, seneng ngekei wong mangan. Sing nomor papat wasaimina fi syahri Ramadan. Sing nomor papat wong sing dirindukan surga adalah wong-wong sing gelem nglakoni poso ing dalem ulan Ramadan. Iki kabeh rak ya jek poso to nggih. Sampun mokak napa dereng? Dereng. Alhamdulillah muga-muga kuat. Sampeyan aja ngremehke lho. Ana wong titik kene kok dadak sesuk geletak semaput. Semaput dadak dikeki lara ora oleh nglakoni poso. Mulane ndonga muga-muga kita diparingi kemenangan dening Allah saged nglampahi poso lan Ramadan sampai tutup. Allahumma amin. Pun bismillahirrahmanirrahim. Wantidharul jazailan ngenteni piwales bil khisali kelawan pakerti allati tu'di kang nekaaken allati tu'adi kang nekaaken apa jaza utawa khisal ilar rohati maring kepenak bi ghairi amalin kelawan tanpa amal sholihin kang bagus yusilu kang nekaaken apa amal soleh ila dzalika maring mengkono-mengkono rohah wa tamanni lan ngarep-ngarep Allah azza wa jalla ing atase Allah wa azza wa jalla ma'al ifrati sertani pepeko mujawazati haddil i'tidali tegese ngliwati batasane napa mejono sedengan. Kala dawuh sapa asyair mim bahril basit saking bahar basit. Bahar basit niku innal basit ladaihi yubsatul amalu mustaf'ilun fa'ilun mustaf'ilun fa'ilun. Apa? Nerok saged. Yarjun najata wala yasluk masalikaha innas safinata la tajri 'alal yabasi. Suaraku marai cempreng, jadi yo piye-piye lah yo tetep ra penak. Pancen ora bakat nyanyi, Pak. Bismillahirrahmanirrahim. Niki nek bojo kula sing nyanyi to enak bojo kula niki. Bojo kula niku lomba qiraah teng Pondok Tangkir niku juara setunggal biyen. Nggih, tapi jurine kula. Ya masuk jurine ora aku lak tetep juara siji wong suarane penak. Cuma kula larang. Nang mriki mboten angsal ora oleh, kok ora oleh qiraah ora oleh. Sing ngrungokno kudu aku dhewe. Ngulang santri putri mawon pun ping sepindah. Ping pisan tok bar kuwi wis ora. Yarju senengane lagu India tapi dhewe. Tak kandhani sok ning kabar iku ana kabar. Tapi kabar ki mbah goroh mbah ora penduduk neraka niku jengkerane India. Yale ngono ki lho. Iya ngono ki. Medeni terus dhek gak tau nyanyi India terusan. Bismillahirrahmanirrahim. Kula dereng nate ngertos dalile, tapi kula nate diceritani guru kula wayah mulang ngaji. Sampeyan ning neraka iku kabare ana lho ya. Jaman kae marak-marake lagu India. Terus guru kula niku cerita niku, tapi kula golek dalil sampai saiki ora ketemu apa penduduk neraka bahasa India ki tenan ta ora ngoten lho. Jangan-jangan zaman semono ngeden-ngedeni santri-santrine aja do seneng lagu India. Terus diterok karo bare pas taib kuwi. Yarju arep-arep sapa wong. Arep-arep anajata ing slamet. Tapi wala yasluku ora ngambah sapa wong masalikaha ing nggon ngambahi najat. Inna safinata stune perahu iku la tajri ora lumaku apa safina alal yabasi ngatasé daratan. Akeh wong sok ben kepingin dibales apik, dikai widodari, dikai taman-taman surga, tapi kelakuane gak padha karo harapane.
Sing dilakoni maksiat terus sing dibayang mlebu swarga kanthi kepenak, dibales kanthi kepenak. Dek arep-arep ning gone Gusti Allah Azza wa Jalla, tapi dek pepeka karo perintah Gusti Allah. Mulane wonten syair, orang yang mengharapkan keselamatan tapi tidak menuju jalannya, itu seperti perahu yang berjalan di atas daratan. Perahu kepingin ngalor ning tengah segara, kepingin tok tapi utuh ning daratan, kira-kira teko lor napa mboten? Mboten. Nek kepingin teko lor, perahu kudu ning dhuwur banyu, disuruh nganggo angin sing saka kidul parake ngalor sampai tujuan. Kok ana perahu kepingin ngalor tapi utuh ning daratan, kuwi jenenge perahu ngayal. Padha wae kita kepingin angsal balasan ingkang sempurna saking Allah, tapi mboten nglampahi napa ingkang nyebabke Allah ridho, niku jenenge ngayal. Bahasane gaul saiki halu, ngerti halu? Ngerti napa? Halu. Kuwi padha karo wong pengin sugih tapi meneng wae ning omah. Metu ya ora gelem, ketemu wong ya ora gelem, alasane sugih kuwi takdire Gusti Allah. Nek pancen aku sugih meneng wae ning jero kamar ya tetep sugih. Kuwi jenenge wong halu. Ngerti wong halu? Halusinasi. Wong ngayal. Wong ngayal, halusinasi. Dadi nek kepengin sugih ya kerja bebarengan karo ndonga pados ma'isyah ridhone Gusti Allah. Nek kepengin kepenak oleh balasan sing kepenak, ngamal ibadah. Muga-muga Gusti Allah ridho ngoten, ora kok terus meneng nglakoni maksiat harapane mlebu swarga. Pun kula lajengaken. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalah utai maqalah asabi'ata asyrata kang kaping 17. Niki sok dikhatamno diwisi tanggal pinten niki? Nek kula siap kula terakhir tanggal 24. Tanggal 24 umum. Berarti malam selawe Ramadan. Soalnya kok tanggal selawe niku kula teng Blitar duka Tulungagung, terus tanggal 26 niku terus rono Pacitan, rono ndak adoh malam riyaya teko omah. Engko nek digandheni Gus Huda ya ora apa-apa, malam 26 ngaji sampai malam riyaya mboten napa-napa. Malam selawe mawon nangkete kudu preye dhewe sanangkete. Aku rasa-rasane tambah bok luwai tambah. Bismillahirrahmanirrahim. Pun kula lajengaken ditlateni mawon, muga-muga Gusti Allah ridha. Allahumma amin. Kala dawuh sapa Ahnaf bin Qais. Ahnaf bin Qais rahimahullah taala. Hina suila ing dalem nalikane ditakoni sapa Ahnaf bin Qais. Ma utawi apa iku khairu ma luwih apik-apike barang yukta kang den paringi sapa al abdu kawula. Kalan jawab sapa Ahnaf, huwa utai mayukta utawa khairu mayukta al abdu iku aklun akal ghariziyun kang dadi watek utawa tabiat tabiiyun kang dadi karakter. Ruya den riwayataken an Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa nausune Kanjeng Nabi iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi, maktasaba ora ngasilaken sapa almar'u awa-awaan mitla aklin ing padane akal yahdi kang nuduhaken apa akal sahibau ingkang wong duweni akal ila hudan maring pituduh au yarudu utawa nolak apa akal hu ing hudan anrodin saking anrod saking wong kang kerusakan. Ahnaf bin Qais niki ditangkleti kalih tiyang. Ma khairu ma yu'tal abdu. Pitakone Syekh Ahnaf bin Qais, menurut jenengan pemberian yang terbaik yang diberikan kepada hamba itu apa? Jenengan angen-angen jajal. Pemberian apa yang terbaik yang Allah berikan kepada kita? Iman. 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 Kowe kok iso duwe iman iku sebabe apa? Sebab kita duwe akal. Akal sing wis dadi tabiat utawa akal sing wis duwe karakter. Bapak Ibu pangapunten, kata-kata al-aqlu, akal niku saking pentingnya karo Gusti Allah disebutne teng Al-Qur'an niku sebanyak 49 kali.
enten sing nyebut 50 tapi saka mustaq. Mustaq sing muradif sing padha maknane. Dadi gampangane kata-kata akal niki kali Gusti Allah disebutno nek gak ping 49 ya ping 50. Maksude ngono, sing darani ping 50, ene sing darani 49. Ya unda-undi wong kowe ya ora tau roh wae, wis pokok ngandel ngoten mawon. Di dalam Al-Qur'an kata-kata akal disebutkan 50 kali. Niki saking kita kudu belajar. Allah memberikan akal kepada kita niki hadiah yang luar biasa. Akal niku napa otak? Mboten. Pitik niku ya dikai otak. Masya buaya niku ya dikai otak. Kita ya dikai otak, cuma buaya niku mboten diparingi akal, namung diparingi otak. Mulane kok ana wong kelakuane kaya buaya, mulane disebut buaya darat. Lah sing diarani akal niku napa? Akal niku daya kekuatan berpikir yang terdapat dalam jiwa manusia. Kita saged mikir, mengambil hikmah pelajaran itu diciptakan oleh akal. Mulane ana wong kebodhon, otake dikai vitamin terus, sing dipinterno otake, tapi akale mboten. Bedane napa Pak Kiai? Nek akal niku iso disehatno nganggo panganan ingkang halal. Nek otak iso disehatno nganggo vitamin, nganggo mineral sak piturute. Makane akal niku daya kekuatan berpikir yang tumbuh dari jiwa manusia niku jenenge napa? Akal. Sehingga kanthi akal niki kita ngerti kebenaran pituduh. Iki apik, iki elek, kuwi sing bedakno sapa? Akal. Iki bener, iki salah, sing bedakno apa? Akal. Kelakuan ngene iki nyebabno sehat, kelakuan ngene iki nyebabno ora sehat. Kuwi sapa sing ndudono? Akal. Iki ana fenomena ngene niki segala fenomena di dalam alam raya ini sing iso mikir napa? Akal. Penemuan sing asale napa? Bar wesi iso dadi kendaraan. Ngoten niku sing menciptakan apa? Akal. Mulane dawuhipun Kanjeng Nabi. Mulane kita kok saged nampa iman sebab kita menggunakan akal. Kanjeng Nabi dawuhipun Kanjeng Nabi, tidak ada seseorang yang menghasilkan seperti yang dihasilkan oleh akal. Akal itu menunjukkan kepada yang punya. Gara-gara duwe akal, wong sing duwe akal dikei pituduh ning gone hidayah. Utawa gara-gara akal yang mboten sempurna, dhek nolak hidayah. Dadi intine wong sing nolak hidayah berarti wong sing ora duwe akal tapi duwe otak. Bismillahirrahmanirrahim. Disyukuri kula jenengan gadah akal niku disyukuri. Sing nomor loro, nek awake ora patek cerdas, ya pancen akal niku enten batese. Ana wong sing dicerdir iso mikir, ana wong sing dider ora patek iso mikir. Ana wong sing dikai akal sing sempurna, ana wong sing dikai akal iku pas-pasan. Sing nomor loro napa? Kila ditangonaken. Apa fa illam yakun mongko lamun ta ora tinemu apa akal. Ailam yujad tegese ora ditemokaken apa al aklu akal. Kala mongko dawuh sapa Ahnaf bin Qais, adabun yaiku adab sholihun kang bagus. Wa aita adab iku makrifatu mangawuri barang yahtarizu kang reksa sapa man bi kelawan ma'an jami'an wa il khata'i saking sakabehane pira-pira macem-maceme kesalahan utawa keluputan. Siji akal. Lah nek wong ora duwe akal sing limpat, ora duwe kecerdasan berpikir, nyawang langit yo nyawang tok ora ngerti ana apa sak jerone langit, nyawang bumi yo ngerti bumi tok ora iso ngerti sak jerone bumi. Akal kita tidak apa nek ngarani tidak limpat, ora iso cepet berpikir. Oh nek ngono kudu duwe adab sing apik. Siji wong mulya sebab akale, nomor loro sebab napa? Adabe. Umpama kita
ora dadi profesor, ora iso dadi doktor, ora iso dadi wong alim sing kanthi ilmune niki awake mulya. Nomor loro, awake kudu duwe adab sing apik, al adabus sholih, duwe budi pekerti ingkang sae. Bapak Ibu pangapunten, enten ingkang darani al adab niku fauqal ilmi. Adab niku sak dhuwure ilmu. Soale akeh wong duwe ilmu ora duwe adab uripe ino. Tapi ana wong ora duwe ilmu tapi duwe adab uripe mulya. Tapi ngeten iki aja nggo dalem patokan ya wis nek ngono bento-bento lak sing penting beradab ya aja. Akal nomor 1, nomor 2 adab. Jenengan mireng Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah niku jeneng asline niku Nu'man. Menjadi imamnya mazhab Hanafi, jenenge sapa? Imam Abu Hanifah. Imam Abu Hanifah mulai nom-noman niku terkenal tiyang ingkang Masya Allah adabe luar biasa, kali sinten mawon niku hormat, padahal alime luar biasa. Piyambake niku wayah mulang ngaji lari alit-alit ndilalah Imam Abu Hanifah niku duwe tangga kelakuane elek. Cara zaman sakniki senengane karaoke, nyanyi-nyanyi. Zaman biyen nggih syair-syair. Lah, antarane daleme Syekh Imam Abu Hanifah kalih tanggane sing kelakuane elek niki jejer babar pisan, pembatasan niku ana wesi. Cara kene kaya cagak telepon. Dadi nek wayah Imam Abu Hanifah ngulang ngaji cah cilik-cilik, tanggane niki nggawa tutuk padha wesine karo nyanyi-nyanyi, rong-rong nyanyi-nyanyi syair. Syair ini ku cara diterjemah kene, aku adalah seorang pemuda yang tersia-sia. Siapapun tidak peduli kepada aku, baik tetangga atau kerabat. Ngono nyanyi-nyanyi tong-tong-tong. Terus cah nom-nom do ngaji, wong tua-tua ngaji, setiap ana wong ngaji dhek mesti nembang syair, terus mesti ditutuki sehingga mengganggu. Akhirnya enten pejabat saat itu ingkang derek ngaji, Syekh Al-Imam, kenapa engkau tidak melaporkan saja tetanggamu ini kepada pejabat biar dia ditangkap? Napa jenengan boten keganggu? Saya Imam Abu Hanifah niki jawab, aku tidak merasa terganggu, itu adalah tetanggaku yang aku harus memberikan haknya. Coro sampean mulang ngaji terus tanggamu karaoke, sone diadepno ning omahmu, kira-kira mbok apakno tanggamu? Lapor. Mbok laporno sapa kira-kira? Pak Lurah mbok lapuri, ning nguri mbok rasani ngono ya. Imam Abu Hanifah dengan adabnya menghormati tetangganya sepenuhnya, orang ngelapurno dan dia merasa tidak terganggu. Ditangkleti kali santrine, kenapa engkau merasa tidak terganggu padahal kami sangat terganggu? 1, karena dia tetanggaku. Nomor 2, aku wis kulino, dadi aku ora rumangsa keganggu. Aku kuwatir nek aku ngene iki tambah ganggu dhek. Niku ya Imam Abu Hanifah. Suatu saat berhari-hari Imam Abu Hanifah ngaji gak ana krungu tong-tongan. Kok gak ono wong nyanyi, gak ono wong krungu. 1 hari, 2 hari, 3 hari, 4 hari ditanyakan. Dan Imam Abu Hanifah tidak mendengar apapun. Tangklet santri-santri ini saya ngaji. Kok pirang-pirang dino iki aku kok ora krungu wong nembang, gak krungu wong nutuki wesi. Piye ya kabari tanggoku kae ngono. Santri-santri do guyu. Mesam-mesem. Kok mesam-mesem ki enten napa? Wahai Al-Imam, sungguh kami telah melaporkan tetanggane panjenengan iku kenggene hakim sehingga dicekel saiki ning penjara ben kapok ngoten. Niku kelakuan sapa? Santrine. Imam Abu Hanifah nangis. Padahal saat itu ngajine tengah wengi malam hari, kalau kene jam 10, jam 11 dalu. Saat itu juga beliau berangkat nenggone khalifah. Cara kene nenggone gubernur, mengetuk pintu. Apakah gubernur sudah istirahat? Siapa gerangan di luar? Aku Nu'man.
Nu'man siapa? Abu Hanifah. Tidak mungkin Imam Abu Hanifah tidak pernah mendatangi sultan. Satu, kalau dia tidak diundang sultan pun dia tidak pernah datang. Kedua, dia tidak pernah bertamu di malam hari karena takut untuk menyakiti. Imam Abu Hanifah tidak melakukan itu. Betul, aku Imam Abu Hanifah ada yang sangat penting sehingga aku datang ke sultan. Didelok, betul. Ditanyakan kepada prajurit-prajurit yang lain, betul, ini Abu Hanifah. Akhirnya prajurit ini mengetuk pintunya sultan. Imam Abu Hanifah datang bertamu, kok aneh. Akhirnya ditangkleti, enten napa jenengan kok ngriki dalu-dalu, wong diundang dengan jamuan yang mewah jenengan boten purun rawuh. Lah saiki dalu-dalu kok rene, ana keperluan apa? Aku duwe tangga sing dicekel tanpa salah. Sinten? Jenenge si fulan, tolong besok pagi bebaskan. Enggak apa-apa. Besok aku sendiri yang akan menjemputnya. Ngoten. Sing jemput Abu Hanifah dewi. Akhirnya pagi harinya setelah sultan menjanjikan, ya Syekh, besok wahai al-imam aku akan membebaskan tetanggamu itu. Akhirnya pagi hari Abu Hanifah niki ngarepe penjara niku tengah jenging ngriku tanggane niki dibebaskan. Ngerti sing jemput niku Abu Hanifah, kaget dhek. Ditangkleti sapa sing jamin? Abu Hanifah kaget dhek. Kurang apa aku eleke ning gone dhek, tapi dhek mbales dengan kesempurnaan adabnya. Akhirnya terus dirangkul karo Abu Hanifah. Terus tanggane iki nyanyi nganggo syair. Syair cara saiki ngene. Sungguh hidupku sekarang sudah tidak tersia-siakan. Ternyata tetanggaku sangat menghormatiku. Sejak saat itu nek ngaji ning ngarep dhewe. Bendina ngaji ning ngarep dhewe sampai dadi murid pilihan. Barokah adabe Syekh Nu'man utawa Imam Abu Hanifah. Mulane nek eneng tangga kelakuanmu kaya ngono, adepi kaya Abu Hanifah. Kok do meneng to sampean modele. Ngene iki kira-kira iso apa ora awake ngoten lho. Duwe tangga elek ya kudu diapiki. Aja sampe tangga kelakuane elek dieleki. Bismillahirrahmanirrahim. Adab ingkang sae niki nyebabke kula jenengan adab ingkang sae niki pemberian yang terbaik dari Allah. Sakwise akal yaiku duwe adab ingkang sae. Memang Kanjeng Nabi saged syiar agama Islam kados ngeten iki ya dengan adabnya. Tanggane Kanjeng Nabi kathah sing membenci Rasulullah, tapi dengan akhlakul karimah Rasulullah, tangga-tanggane sing asale kafir padha mlebu Islam perkara duwe akhlak, duwe adab. Jenengan nate kula critani, ada sepasang kakek dan nenek. Dia tidak punya anak, dia tidak punya cucu. Ya mbak niku urip wong loro berdua. Sehidup semati. Ngoten niku kanggo hiburan jenenge wong tuwa-tuwa. Kabare wong tuwa-tuwa ngoten niku kudu sing penting polah. Sing penting polah, nandur-nandur menyok, nandur-nandur ngoten niku sing penting napa? Polah. Wong pensiun gak duwe kegiatan gampang mati. Wong pensiun gak duwe kegiatan niku gampang mati, gampang stroke. Apa nih ndang mung rumat putu tambah cepet iku. Kudu ini kegiatan, mbah kemasyarakatan, kegiatan sing sebabe otake tetep bekerja, fisiknya tetep bekerja. Aja sampai nganggur. Wong tuwa nganggur cepet stroke, cepet mati. Jadi piyambake niki sepasang kakek dan nenek niki nandur kates. Dihitungi katese. Oh, kates ki ana 12 dah. Iku sok bendok nek wayah panen dae segere, Kates niki tambah gede, dihitung wae 1 2 3 dihitung. Bareng wis mathuk tuwa, iki sesuk ki wayahe panen. Bareng panen niku nek nandur kates niki jebule pinggire napa gerbang, pinggire tembok sing dhuwur, pinggire pager. Dihitung iso arep dipundhah. Kok kalong 3 nek ya ngoten. Iya, kalong 3 ya. Sapa ya sing jukuk ya? Ya mbah wong buktine ya pageran ngoten. Akhire terus alah gampang jek eneng 3 jukuk sesuk wae. Sesuk arep dijukuk wis ilang neh.
Kakek niki menangis terseduh-seduh. Nangis susah, hatine susah. Jere bojone sing wedok, "Pak, wong panganan kates nek mikir kok sampai kaya ngono. Sesuk tak tumbasno ning pasar, wis to rasa sedih." Aku sedih iku ora mikir katesku. Lah mikir apa leh nang? Aku mikir iku ndae rekosone maling iki. Tengah wengi ndang penekan. Ngono ki pengin kates ngene lho, penekan tengah wengi. Apa nang grimis-grimis ngene iki ndae lorone. Lah piye nang? Ngesakno malinge sesuk tak kekane ondo. Terus pager niki dikeki apa? Ondo ben penak ngoten. Nek nyolong ben gak kangelan. Bareng akhire maling niki dadak bengi-bengi sampe nyolong ana ondone. Kok ana ondone? Ora sida. Bareng sepasang kakek nenek niki, lho. Bareng dikeki ondo kok gak kalong belas jodok ya. Iya kok utuh ya katese kok utuh. Pelne. Iki malinge ra iso mikir, iki maling yang beradab iki. Akhirnya setelah beberapa minggu ana bocah enom nggawa kates api-api kabeh 6. Ana kates kabeh 6 niku namu assalamualaikum waalaikumsalam. Kok ana cah bagus rene nggih nang niki kula beto kates, kula kok mireng jenengan remenane kates. Dihitung jumlahe kok 6. Kok padha karo katesku sing ilang iki. Kok padha katesku sing ilang. Jere cah nom, nggih. Terus terang sing nyolong niku kula. Cuma kates jenengan niku pun kula dahar. Lah niki kates niki kula tumbasne saka pasar, kula berminggu-minggu niki nyambut damel saka keringet kula halalan thayyiban, kula tumbasne kates kula hadiahke dhateng jenengan. Kula tobat nang jenengan sepura kula nggih, jenengan sepura kula. Ki cara sampean sing dadi wong tuwa ki, wong iki mbok laporke polisi apa? Mboten wong apian. Ternyata panganan ingkang diridhoi. Panganan ingkang diridhoi niku nyebabno hidayah. Cerita maling niki, kula niku asline wayah enten 3 sing mateng niku kula nggih pengin mendhet kula colong malih. Tapi bareng kula pun kerengkelan penekan dadak kok tambah enten ondone, kula mikir berarti rak wong apik. Wong apik nyolong kok dikeki ondo. Kula saat niku janji karo Gusti Allah pun kula maling terakhir niki kula. Kula maling terakhir niki. Bapak Ibu belajar dari kisah niki. Panganan ingkang halalan thayyiban diridhoi saka sing duwe niki nyebabno hidayah. Nyebabke hidayah. Mulane niki wayahe weweh ngeten niki. Nek wayah usum maleman kok weweh. Paklikmu, pakdekmu sing kelakuane mblarah, sing ra tau salat, wewehi nggo pangananmu sing halalan thayyiban. Engko rak dadi apik. Engko rak dadi apik. Soale panganan ingkang halal thayyiban niku iso mbuka pintu hidayahe menungso. Kaya maling niki. Berarti wong tuwa niki nangise niku nangisi harame nek dipangan mulane dhek ridho. Tandane ridho dikeki ondo. Ben niki Allah ridho. Ternyata ndadekno maling niki tobat. Padha karo critane kul qabiltu niku lho. Kul qabiltu. Ana kiai teng pasar ditutne kare santrine, diderekne santrine loro. Bareng kiyaine niki ndamel tas napa malih tase kiai niku rak gak cangklongan. Rata-rata rak dicekel ngene iki to. Iku rak gampang copetane. Ora tas ngene iki diraketno ngene angel ngene iki. Niki dicekeli tok. Diderekke santrine kalih, mara-mara ana copet belayu. Jukuk tase kiyaine niki. Kiyaine yo godak. Tapi munine kiyaine kul qabiltu belayu godak kul qabiltu. Santri niki yo godak kedebukan. Akhire kiyaine wis sepuh yo menggeh-menggeh. Bar muni kul qabiltu ora hasil ya wis. Santrine niki terus menggeh Pak Kiai pangapunten. Kita mboten saged nyekel malinge. Ora apa-apa le ra apa-apa.
Lah jenengan kok bengok-bengok kul qabiltu niku maksude napa? Kul ngucap sapa sira qabiltu tak trima, qabiltu tak trima. Wayah ngerti ana copet nyopet tasku iku anggitku rasa nyopet tak kei kowe trima ngono lho. Sampeyan muni tak trima tak kekno rasa nyopet supaya dhuwit niki dadi napa? Halal. Nek sampean dicopet wong ya mbok godak ngono. Kok godak ya muni kul qabiltu ya mbok denger tosok. Ya kul qabiltu. Ora usah copet wis tak kene ngoten supaya panganan iki dadi panganan ingkang halal. Ternyata adab niku iso nyebabke kaya ceritane Syekh Abu Hanifah nyebabke tanggane tobat. Kakek nenek niki dengan adabnya nyebabno cah nom sing penggawane maling dadi tobat perkara kalah karo napa? Adab. Lah sakniki ngeten iki pun mulai ilang. Adab ngeten iki pun mulai ilang. Ana wong rumangsa bener, eneng wong salah kaya-kaya wis gak disepuro kesalahane perkara awake wis rumangsa napa bener. Bismillahirrahmanirrahim. Pun. Jadi pemberian yang terbaik yang pertama akal yang menjadi tabiat atau karakter sing nuduhke ning gone iman. Sing nomor loro adab sing apik. Kila den ucapaken apa fa illam yakun. Monggo lamun ora tinemu apa adabus sholih ailam yujad tegese ora den temokaken apa dzalika mengkon-mengkono adab. Kala dawuh sapa Ahnaf bin Qais. Sahibun yaiku kanca muwafiqun kang nocoki utawa kang nuduhaken. Ruwiyaten riwayataken apa ana usune Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi. Rasul akli utawi pokoke akal badal imani ing dalem sakwise iman iku atawat dudu asih-asian ilang nasi maring menungso. Wa mayastaghilan ora semuge sapa rajulun wong lanang an musyawaratin saking musyawarah. Wa inna ahlal ma'rufi lan setuhune ahli kebagusan fid dunya ing dalem dunya hum ya ahlul ma'ruf iku ahlul ma'rufi ahli kebagusan fil akhirati ing dalem akhirat. Wa ahlul mungkari utawi ahline kemungkaran fid dunya ing dalem dunya hum ya ahlul mungkar iku ahlul mungkari ahlul mungkar fil akhirati ing dalem akhirat. Rawang riwayataken ing hadis sapa Al Baihaqi Imam Baihaqi. Nek boten gadah akal ingkang limpat adabe nggih boten patek sae. Nek boten enten kaliyan niku pripun Syekh? Jawaban Syekh Ahnaf, goleka kanca sing iso nuduhno. Kanca ingkang sae ingkang nyebabke kula njenengan sedaya angsal pitulungane Allah. Soale dawuhipun Kanjeng Nabi, pokoke akal sawise iman iku saling mencintai di antara manusia. Wong niku ora iso urip dhewe, dheke butuh musyawarah. Keputusan napa mawon niku sing paling sae inggih punika napa musyawarah. Wa ahlul ma'rufi fid dunya hum ahlul ma'rufi fil akhirah. Wong kok konconan karo ahli kebagusan ning donya, sok ning akhirat ya kumpul karo wong sing ahli bagus ning akhirat. Allahumma amin. Jenengan kok seneng ngaji ning alam donya ketemu karo kanca-kanca sing ngaji, ketemu karo kanca-kanca sing ahli nglakoni apik, sok ning akhirat padha ya ketemu karo kanca-kanca sing nglakoni apik, ketemu karo kanca-kanca sing nglakoni keapian. Mula ngeten iki benjing nggih enten panitia. Panitia apa? Ayo ngaji yuk kumpul-kumpul ning swarga. Mek apa ngaji? Najan ning swarga gak ana amal. Tapi ngaji teng swarga mboten enten ganjaran, mboten teng mriku pun mboten enten amal. Tapi angsal ngaji. Salat teng akhirat angsal, tapi mboten enten ganjaran. Lah salat kanggo nambani kangen. Angsal, tapi mboten kewilang-wilang ibadah. Teng mriku sing mboten enten niku ibadah. Swarga niku mboten enten pira? 5 perkara. Sing ora ana ning swarga apa? Siji, ning swarga gak ana mati. Nek wis kadung ning swarga urip sak lawase. Nomor loro, ning swarga gak ning wong lara.
linu-linu mboten enten teng mriku niku mboten enten teng mriku niku sehat kabeh Allahumma amin. Teng mriki sing lara-lara pancen cek ning alam donya sok nek ning teng swarga pun mboten enten lara. Sing nomor 3 mboten enten tuwa rambut putih waneng mboten enten teng mriku nom-nom tok. Usia sing paling kekere paling dewasane usia pinten niku? 33. Yes pokok antarane 30 sampai 40 niku usia sing paling kekere. Lah kula jenengan nang swarga niku mboten enten sepuh. Sakmono-mono kabeh. Wis ora ana mati, ora ana lara, ora ana film. Ora ana mati. Oh, apa ora ana mati, ora ana lara, ora ana tuwa. Ora ana tuwa. Sing nomor 4 ora ana turu. Melek terus ya kuat kok ora ana kotoran kuat melek terus jagongan kapok ya jagongan tak kapok Allah api jagongan apa roh widodari wis ora iso ngaleh esuk dadak ana panitia ngaji Kang Dul bentuk panitia ngaji oh nggih goleki taib nang ndi walah widodari sing dipikir sok ben lawange tulisi tidak menerima tamu 100 tahun ingin menikmati widodarine ya Allah. Terus ora ana ibadah teng swarga benjing mboten enten apa ibadah. Wong sing ahli nglakoni kaapian ning alam donya sok ya bareng-bareng karo wong sing nglakoni kaapian ning akhirat. Mulane kumpulan iku penting. Wong ahlul mungkar ning alam donya sok ning akhirat ya kumpulan karo ahlul mungkar teng neraka. Mulane kumpul-kumpul kudu sing kumpul sing apik. Mulane anil mar'i la tas'al wasal an qarinihi fa innal qarina bil muqarini yaqtadi. Wong apik eleke niku rata-rata sebab pergaulane. Nek kancamu apik iso nuduhno apik, nek kancamu elek ya iso nuduhno elek. Lulang sapi niku regane murah. Tapi nek konconan karo Al-Qur'an sing mulya terhormat pada lulang sapi. Dinggo sampul Al-Qur'an Masya Allah dikei minyak wangi. Disalap ning dhuwur, dicium pagi malam dicium perkara sampul Al-Qur'an. Najan saka kulit sapi melok mulya soale konconan Al-Qur'an. Ana lulang sapi salah pergaulan. Lulang sapi dan konconan karo grup rebana dikampleng iku jenenge lulang sapi salah pergaulan. Masya Allah. Mulane bolak-balik karek konco. Siji duwe akal sing sempurna, nomor 2 duwe adab ingkang sae, nomor 3 duwe konco ingkang saged nuduhno. Niku nikmat ingkang luar biasa. Golek konco ngaji prasamu gampang, angel. Iku nek gak dituntun karo Gusti Allah ning gone kanca sing nuduhke mboten saged. Kula niku diduduhno Mas Taufik WA. Piyambake niku gadah kanca SMA. Zaman sekolah apoteker. Kancane cah umum ngoten. Tugasku namung ngelingne Mas aku dadi kancane sampean wis 15 tahun. Tapi ana kehidupan sing aku karo sampean rung tau bareng. Nek ngopi iso bareng, nek dolan iso bareng. Tapi demi tanggung jawabku dadi kanca, ayo melu ngaji aku ning Mayangkawis. Ayo to ngaji. Pisan wae melu wong ngaji. Jawabane piye? Nek wis ngaji terus warak. Jawabane, nek wis ngaji apa terus warak. Neng kono apa dikeki dum-duman sembako? Wis ora usah reno-reno Mas. Aja sok suci. Ngene neh. Seneneh wi aneh. Ora apa-apa Mas, mbok tolak ora apa-apa, tapi kewajibanku tetep ngajak. Nek ngaji wi ora golek beras, ngaji wi ora iso marekno, tapi ngaji wi kanggo vitamine ati. Insyaallah kok atimu ora ayem, atimu iso ngrasa parek karo Gusti Allah. Jawabane gedhe hurufe gedhe. Paek. Oh, ternyata ngajak ngaji abot ternyata. Nek gak kanca sing betul-betul dituntun karo Gusti Allah, angel. Ngene barokah kita saged ngaji niku barokah. Aja lali kancamu jak. Engko nek ditolak jak neh. Engko nek ditolak jak neh. Kewajiban kita hanya napa? Mengajak. Kafaratul majalis.
Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.